hajrah ingkang puspi taruh kasiliring samirana hamre sakar kadung kongas gandanya mawek raras ranane driya oh oh oh
kaca pakai garis cuma sebelah yang baju biru siapa namanya yang belum kode saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang baju biru yuk siapa namanya yuk yang belum kode saya kira belum punya rumah pintu kayu pintu kayu jendela kaca jendela kaca pakai keris pakai keris yang baju biru siapa namanya yang belum kode saya kira belum punya rumah pintu kayu ho ya jendela kaca yuk pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang baju biru siapa namanya yang belum kode saya kira belum punya rumah oi hae aus oh ah Yo, Lepar menyeake ngomong ake rebut nyara pesantri kata hidrati ketilino kasih betlaku cari
Aku ora wedan. Wedang jaluk. Hei. Jaluk. Mas didoni idune. Prek ayo. Kok kocok iki? Oh. Salam sih deh, salam sih deh. Iya, sabar, sabar. Ayo, Mat. Nggih. Mah koyo gong ganggung-ganggung. Ayo, salam saya awak dhewe ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Kurang semangat. Balik ini. Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih semangat, Mat. Muga-muga Nggih. nyauri mlebu surga, Mat. Allahumma. Tambah rezekine sehat selalu. Amin. Awak dhewe tekan di, Mat. Mriki kula Mari kae nggon Tekan. lapangan BBPPM opo kae? BBPP Fanson Fun BBPPM PV. PV Nah, ya betul. Alhamdulillah awak Nggih. dhewe tekan kene, Mat. Nggih. Ngepit dianter tak tinggal. Lah napa neh? Lek Rudi tak tinggal nesu-nesu. Wah, Tekan kene miso. rupane kok bubuh lho. Ha iya. Lek Rudi lho. Ora ora apa-apa. Kalau ngerjani bakul soleng. Kat wingi ngenai solengnya gue logo tok-tok. Lah ya kowe pancen juragan logot kok. Laris saiki. Laris ya. Lek Rudi saiki laris. Alhamdulillah. Amin. Nggih, Amin. nggih. Nggih amin. Alhamdulillah, Mat. Nggih. Pokoknya awak dhewe menghibur ning kene, Mas. Menghibur Lah, iya, dalam Mas. acara gelar karya nggih niki. Iya, kok iku Nggih. pinter temen ta iki. Ngenten mana? Bose. Aku iki cok embun. Asli cok kadhe cok pinter ngene iki. Iya, iya pancen pinter ya. Nggih. Saiki ana Lek Rudi. Heeh. Ana Lek Rudi. Mas Rudi. Request bocah cah. Heeh. Lek Rudi nyanyi. Oh, Rek Rudu nyanyi. Nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Gundul-gundul pacul. Kok gundul-gundul pacul? Ayo ngadeg Lek Rud. Sulingnya didengake kok ngadeg. Apa lah. Ayo sing sip kok. Nek sing suling iso rasa. Ah sing suling iso rasa. Wah, nguyuhi Arek nyekel kok. suling, ora iso. Ki sulingnya didegake tekan dhuwur kono, riko nyanyi. Oke? Wegah. Ah, pokoke. Wegah. Kalau Jek. kalau ngerjani yo. Iya ta. Bar Ayo, Mas Rudi. Ayo Mas Rudi. Iya, Dik. Iya lah. Iya. Request apa sih? Dan sing sip kok. Wajib ngain. Ya, yakin. Yakin lho. Ya ape disoleng barang. Oh Mas. iya iya. Dobel bayaran ngokeh kok. Apa? Ayo. Apa? Ngadeg ke dugae. Nah. Aku apa berarti ini wis Dikerjani. kari ditinggal Wah, dhewe paling kok diantem iki, Ndas, Ora apa-apa ketemu. bola dhewe kok. Ayo. Ayo. Kolo-kolo. Saiki lek Rudi sing nyanyi ya. Heeh. Ya iya yo. Ngono nek Kalau ke rasan nganu ya. malah Kene iki Riko karo vokal iki lho. Lah, yo ora iso, ora iso. Wong Kudu ora- riko dhewe. Sing lagune apa sih? Iya sing sip kok. Sing sip. Sing sip koyo anu. Arek rodat-rodat Rodat apa ora luweh apa-apa. manut karo riko nyo. Heeh. Ayo. Hah? Eh? Tinatu ora apa-apa. Iya dinate ya ora apa-apa. Tip X ya ora apa-apa. Apa tip X ning pek gundulmu iso tip X bareng. Ayo. Ya. Gajal. Tiut, gini sih. Gajal sih. Asik. Macan. Pring saiki ki rada waras. Lah napa? Bar mau ngombe wingi tak enehi wedang. Oh. Campur logo pinter. Ayo. Ayo. Pendatangan Krishna. Yo. Di. Ayo. Oh iya. Apa iki tinatu iki tenan ki? Heeh, Mas Uding kene ora apa-apa. Apa nek kono rika? Kene wae. Iya. Manut wis. Langsung
request sapa to, Des? Kowe to? Hari kok ngantuk to rasane nyanyi ne. Ha makane kuwi lho. Iya, iya, iya. Request sapa lho iki? Kowe iki Lagu kurang sing sigrak ngono lho. Oh, kurang sigrak. Kowe iki biasane tempone iki sing 8/8 ngono iki lho. Akeh iye, lek gendut. Lek gendut. Oh, ono dok jangkrik kok gaya. Ayo iya tadi aku krungu. Halo, iya Pak, kok saya tanggal 5 selo. Kepriye we? Ayo. Ayo sing tempone sing bianter ae to. Wah, aku tak sinani. Iya, soalnya aku ya urung semangat nek urung krungu sempritanmu. Ayo. Ayo, Met. Ayo. Urung rapi disemprit neh. Ayo, rapi. Ayo, Met. Rapi, Met. Oke. Rapi raine. Rai ini rasa rapi emrong sok rapi. Ngecek. Makane kuwi kalau rapi lho. Rek rudi ngecek, Met. Diwes tak tinggal terus. Alah wingi tak jak bal-balan offset wae kowe kok. Alah, ayo kan gol terus. Untune lha. Ayo, Met. Saiki tak sigrake, Met to. Sulinge. Ayo. Sulinge nggo sing ngebes, Mas. Bes, Mas. Sulinge nggo bes. Ya beser ngono kae ngoyo. Riko. Kaya lagune yuk tempo, main Met. Ya telit jangkrik. Ya. Ya. Ara lagune apa? Manut kene apa? Kowe, Met. Kepiye kedak-kedik sini teh? Tak sogok ngono. Ora aja. Ayo. Kobro Mas. Tiut. Nah, iki. Diralsek. Nah, tiut. Ini ya. Ora dadi tak idoni wae. Ayo. Yuk, baik. Untuk menghadirnya untuk Panjenengan sedaya tentunya si tembang hadirnya. Satu tembang untuk Panjenengan sedaya. Ono Mas Komet. Ayo, Met. Ayo, Met. Nah, iya sampai ya. Selamat datang seruan kami. Sulinge. Tiut ngono lek Rut. Nah, lesek di bawah sih. Selamat datang di tempat ini. Ya mata. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Biasa riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Cakep apa? Cakep. Pas, untune sing ra Mas. Cangkrane. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Awas, Lek, duduk siap nggih. Yuk, cap. Besut. Yahut. Oh piye, Met? Saiki mesti ngadenguk tok. Wesut. Ayo, wis ngerayu. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang ke datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Kesalahan kami, mohon
suami dimaafkan. Wis, Met. Iki wis mulai panas, Met. Mundur, mundur iki. Wayahe dhewek iki. Mundur. Ayo, gantian lek Nudi meneh sing nyanyi yo, siji ae. Ayo, Met. Kemok ora sing awal ya. Fotoe tak akan nyanyi. anu mau sing lagune pawang metu mau kae. Apa? Sing lagune pawang metu mau kae. Iya. Wis kumandang nang kosong ngono. Alah. Serbenti sih Mas Gus. Hah? Serbenti mikir, mesti dicekel Andes toh. Lomoh. Oh, sesuk dine tandon. Kue ra ono sing dodol kue. Pawangnya kayak ngelep.
Aku lewat kono. Seneni pawange lho wis sandale iki. Sandalku kuwi bangun. Ini Bu, Pak Dokter, sontek mau nih Bu, sontek mati. Ayo. Belum disontek ya, Des? Aku mau tekan kene ojo. Tak sontek ya. Apa nih? Kok mambu? Hah? Aku mau ning kene mangan sundel bolong. Aku iso. Kae ning kono. Ono sate sundel bolong tak pangan mau. Dule piye? Oh, gundule dubet-dubet ngono. Amat dipateni. Kowe kon merban maksudnya ngene iki. Apane? Ojo ku kantuk. Alah, Jek. Met. Awak dhewe dadi pawang wis. Wis. Merjane aku weruh dhewek. Sing wis sepisan iki aku weruh pawange ngono kuwi. Lah kok iso? Wae. Kuwi Apa? sebuah tradisi. Sebuah tradisi. Ya wis, Juk. Iya. Kita jeglitang bola. Siap. Jeglitang. Yo. Ayo ayo ayo. Ayo ayo. Bubar-bubar ora ono apa-apa. Lah kok pinumen kowe ora salto kok wis oleh saweran iki piye to, Des? Beri tepuk tangan dong.
dadi wong ayu pun kakak pamit palastra bejane
Kalimantan. Gadis Kalimantan sudah Anjay, hadir. sudah hadir. Jauh-jauh sampai Klidon. Piye? Ngaglik Sleman ya. Piye, Mbah? Sing penak. Sing penak. Oh, ula. Apa? Ula. Api tanggane ta? Apik ta nggone ta? Oh, ini di mana Mas Gusdi? Nah, ya neng ndi? Takoni Mbak, neng Nanti ndi? jal, ayo nanti. Nah, iki nang endi iki? Ora, Mbah, ning ndi, Mbah? BPP MPP, Seni dan Budaya. Seni dan Budaya. Ah. Dalam event gelar karya. Iya. Ya, Balai banyak besar. sekali. Apa Mas Kusdi? Hah? Balai Besar Pengembangan Penjaminan Mutu Pendidikan Vokasi Seni dan Budaya. Iya. Tapi gue ngopong andes Piye nih. piye. Apa nih sih gede tenan. Nah, terus apa? Kidul sudah, monggo tarik dulu. 3, 2, 1, Sekarnaron Indonesia.
Yuk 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 yuk.
jalan-jalan di Simpang 5. Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Nyebarake tindak tanda putih luhur, nyebarake tindak tanda putih luhur. Kanggo gayo urip bangsa adil makmur, kanggo gayo urip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat kebrayakan luhur, gotong royong sifat kebrayakan luhur. Wis tinatah duwe watak kudu jujur, wis tinatah duwe watak kudu jujur. Ing nasti timreng tumindak mulai kasir, ing nasti timreng tumindak mulai kasir. Kegawa watak kang sifat adil, kegawa watak kang sifat adil. Urip aja tumindak kang imo, urip aja tumindak kang imo. Den jumbono citra aning bangsa kita, den jumbono citra aning bangsa kita. Eling-eling tanang gawe pakarya, eling-eling tanang gawe pakarya. Aja kongsi milik ning duwe ing liyan, aja kongsi milik ning duwe ing liyan. Jalan-jalan di Simpang 5, jalan-jalan di Simpang 5. Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Nyebarake tindak tanda putih luhur, nyebarake tindak tanda putih luhur. Kanggo gayo mulai bangsa adil makmur, kanggo gayo mulai bangsa adil makmur. Ayo jelek. Aku tembuh. Iya. Yo. Pendoa usul mas. Pendoa usul. Oh. Iya, iya, iya. Aus.
Huh?